Yo nyapa kae? Jajal, lon. Masalah. Nyapa, Mak? Godhong minyak apa godhong minyak jare pegawe sambel pecel barang kok ngekek gone tanggane. Ora tanggane tau ki ngene Mbah. Jan pogel. Lho. Kan jowo ngaji kan. Iki jare kon golek godhong teloke godhong piye? Iki lho, Mak. Godhong telo. Ya kok dipecel ya guys. Ceritanya kita nanti mau buat pecel ala-ala Sumatera begitu loh guys ya. Jadi makanya kita mengikuti ala-ala Mak Nur gitu ya. Lho itu jadi. Lho pola yuk. Pencilan kayak ngono kae jajal. Lon. Wis rago sendal, pating. Ayo Mak, golek jahe Mak. Dhuwur Mak jahene Mak. Lawas lho. Lah yo lawas e lho Mak. Lawas kuwi dulu kok. Hah? Batuk ayo. Aku tuh goceng kuwet wi. Iya. Lah yo timbang tuku lah ning kene sampeyan mbane sak rai ilok-ilok kayak ngene. Alang jigo ae. Kok